yaitu lah komandan komando 5 benua. Yang Romo Peter, Mbah. Iya, Romo Peter. Beliau pernah menjadi komandan 5 benua. Sangking pundi niki, Mbah Romo Peter niki, Mas? Keturunan Belanda. Hmm. <tuh> Sing ageng niki Mbah garis napa, no, Sing, Sing di niki, Mbah. Iki pamentang jagat pamengkang jagat langka pamengkang jagat. Oh, ya manggane Mbahno nubengi jagat nganti mentok. Tanpa winates. Mboten tekoetan wiwitan ngalor lorolopone -loro -loro ngulon lelolonane dinane iki no ngidul mentok tanpa winates tengere iso mentang jagat. bunder nol okay. lek setekok kulon nih kulon nih kulon nenek kulon etan etan nenek etan tapi lek ngidul mentok tanpa winata oleh ulana dewi ini gak katanya lah kenapa baik kabeh coro simbule bung karno sak keluarganya kabeh memang amanah dari beliau untuk melanjutkan ajaran Menegakkan merah putih dan menegakkan Pancasila. Sekarang terus terang aja. Merah putih ini simbule yang gelosor. Kok ngotot, Pak? Karena Pak, Indonesia itu secara tidak langsung merdekanya belum lagi, Kile. kenyataan Setengah-setengah Pak? Iya. Dari kata Indonesia masih peninggalan Belanda. Makanya ini udah waktunya eh, dengan adanya... Jokowi Widodo ya bisa disimpulkan biji Jawa Jiwawodjo yang ngetok terus akhirnya mengawiti jadi cita-cita Bung Karno pelaksanaannya Jokowi mau mengalihkan ibu kota Nusantara tapi seenek kesalahan nggak cocok sama cita-cita Bung Karno seharusnya bukan Kalimantan situ Harusnya Kalimantan yang dikatakan balik papan Harusnya Tapi ya enggak apalah Ternyata sudah Nusantara wujud Jadi gini Dengan apapun kode alam Mau menuju ke benar Benar itu kalau enggak melewati salah dulu Nanti tidak, tidak bisa membedakan Antara salah dan benar ya Itu, oke, oke. itu kitab dari alam semesta jadi apa yang dikatakan Bano, bukan ciptaan dari kitab agama apapun, Bano bisa membuka kitab alam, bisa dikatakan tulis tanpa papan, ada kegambaran sampai dilihat dengan mata kepala, bisa berbentuk wujud dan nyata. Ini tidak katanya. <tuh> <laughs> Jadi Mbahno kan bisa menyimpulkan sakene celotane Mbahno iki kan kac bingung-bingung mulai goleki ayat kalau dalil. Ayat dan dalilnya udah tersirat dan tersurat di alam semesta ini. Pun tersebar memang Wis jelas ya tahanan iki kan wis enake suryane ya tetara. Candrone jelas. Kartikane jelas. Mendunge jelas. ginine jelas banyu jelas eh uh, jelas sitak sing jelas tapi enak. Apa Maruta. Yang kedelapan iki mangkane jelas ya Le. Okay. Surya, Chandra, Kartika, Wiwanda, Dantala, Dahana, Samudra, Maruta. Yang kedelapan iki suwung sejatine Tapi orang semua percaya kan? Okay. Ya, itulah yang menghidupi semua hidup. Ayo, lera percaya rini ya? Tantang. Dila ising legume tuwi. Kosong tapi tidak hampa ini, Pak? Ya, tergantung ising ngarangi. Okay, okay, okay. Tapi bagi spiritual, orang spiritual seperti itu, kan jelas kan? Okay. Karena, Pak, Lek wong jowo bimamu, Rituale dipas nang dina sura. Eh, tapi lah, like kangennya agama, poso kan pulang kan? Okay. Uh, dihentoh-hentoh li karo harap dibuat puasa Ramadhan. Mis, harap perlu tak jelas ni. sering puasa Ramadhan, mis, tak roceh ni kan? Okay. Eh, tapi kalau sebagai orang Jawa, rituale ditepatkan di sasi sura. Rono ponang sasi suro, sasi suro itulah yang dikatakan termasuk bulan pertama. Lek itunganikan suro, hmm. sapar, mulut, iklan. Hmm. Ikan, batu mulut, magilawang, hmm. magilakir, recep, ruwak rosot, nanti kembali semula. Bulan ke, nek, rolas. Dibagi hmm. papat oleh telu-telu. Jelas ya Jelas. Nah, terus saiki, ginone. di no 7 itu yo. Okay, Tapi simbol-simbol ise iki lo mulai leher nganggo iki le Nah, dino 7 kan kiblate papat. Okay. Nggih. terus sing turae siji kan lek dibagi loro-loro kan nem kan. Okay. Nah, Mangkane jmuah iki dile to. tok oleh tura. Pilihannya luruh-luruh. Makanya hitungannya awalnya jenua. Lek dina. Lelek pasarannya kan lima. Iya mm -hmm. turah situ. Tapi turahnya didelek di tengah. Awalnya lebih. Baik pun lagi turah situ dilek tengah dulu pun. Ini uh, kaitannya kalau ritualnya Jawa ya. Kenapa kok menganggih sasi suruh? tembung spirit tuwal. Spirit itu kata semangat. tual itu tujuan awal. Jadi siapapun manusia masuk nih tujuan awal aku tak salah enak, enak, enak? Pasti saya ingin benar kan menu ya. Betul. Ini yani spirit tual, Sepiri semangat tual tujuan awal tujuan awal orang itu benar terus diterap nih ritualan mesti nangsasi suro apa to kata, su kata Sing wis wani mesu rogo le suro. Tembe kan prihatin kan? Betul. Nah. Perih ing batin. Nah, prihatin nang sasi suro. Suro ki melek dar kan jelas. Jadi orang perjalanannya zaman mbah Noh kan nang alas. Yes. Bagi orang yang tidak sepaham dianggap wong gendeng wong gila kan dadi omongan da. ni, terus kan. Mangkane terus perjalananane kan wis rono ya Le. Okay. Nggih. sapar. Mari suruh kan sapar loh. Leres. Sabaran-paran wis. Munyer rela, Mbah. Ah, ah, orang perjalanan dianggap wong gendeng ya. Terus dadi omongan. Apa? Mulut. Jelas ya. nggih nggih wis dianggep bom gendeng wong <laughs> sing kliru wong sesat itu pasti Siapapun yang menjalankan spiritual bagi orang yang sepak ndak sepan dianggep wong gendeng pimbahno dhewe dilakoni digendeng-gendenge kan ane suwara sabar mulut dadi omongan omongan ging. ki enek awale enek akire le piye mati awal mati akhir meski enek Omongannya ini awalnya ini akhirnya kan Jelas kan nah, Mati awal mati akhir hmm. Nah omongan ini Dan perjalanan orang spiritual ini enek tetuan ini tetu Makanya rejek Tukul kan okay, okay. Nah mari rejek Jelas lah enek rejek tukul ya Oke. Okay. Mari rejek ruah Tukulannya mah mesti ruh owawani. ono lek sedina sakmene rong dina sakmene telu lek setahun nganti sakmene iso kan pertumbuhan nggih ah, perkembangan tumbuh koso pas karo rasa sejatiné nang alam selesai yo to masa lek mandhi cukur terus gak iso tumbu sedina sakmene rong dina sakmene telu kan pas Gini. ya karo rasa yo ngene tembung koso mari nah, basa kan Boso sawal ya. Nggih. Yeah. E, sawal ki wis ngembang di mana-mana wis polae nang njaba sawal ngono. Yang makane lek diarani sawal dantal ga eneng njero kan. Wis <laughs> njabar di <dimana> mana-mana. <laughs> betul betul. Terus selo. Nopo <laughs> selo mbah? Selo ki swarane manungsa sak donya iki le, Mbakna no ngomong karung rokok, karo nguyuh kan gak tatapan ya. Wong karo mangan karo omong iso wae. Datine iso oleh selo-selaning sing mlebu aru metu iki mamu. kan? Nah, setelah wis selo ya besar wis ngambror-roro ngebaki -nge jagat. Bola ya kantenan karo sawal limau ya. Nggih. Kuwi tulune perjalananane Mbakna. No. Jadi ini orang sekedar Mbak Guyon. Wuh, ritual ini mesti poso tidak lek wong Jawa. Kata ya, Mas. sampai sekarang tembung sura iki malah le. Saking serakai ajaran Arapati Genah. Kan wis diaku kan. Nah, uh, puasa Ramadan. Lah sura di diaku. Piye lek ngaku? Moh haram ngono. Jane moh nisan tapi nyatane karam kok gelem. Leng, Di aku kan mau karam kan ngono kan. Poso waya siam ya, Mas. iya, kan nyatane itulah. Jadi ya, ini Mbak Noyo, ya ngirin nyeletik kan kasunyatan. Semua ajaran agama yang merupakan kitab itu udah siratan dari kitab alam semesta. Ciplaan terus terang aja. jelas yen nene kitab alam tuh kan diarani kitab kelas. Tapi setelah sama agama digaringne yen betul. Terus dinggo cerita kan. Lha nggeh. aku takon. Dengan adanya perwujudan ku tero tero ymu sing wis enek apa sing rumenek sing ditirone ayo dijawab sing jujur okay, sing nah, padahal alam semesta sudah mengatakan jadi dengan adyayangannya kitab alam itu pertama lha sapa sing iso nyeritakni lek bagi Pakno ya Allah yang wujud okay. walaupun titara sindulanin <coughs> manungsa sak dunya iki lek ditekoni tentang Sopo singgai jaga saya sini pasti tidak ada jawaban ini. Semua pasti tidak tahu. Okay, okay. Karena kemungkinan dengan adanya lainnya manusia jaga kiwi senek wis, wis jenggelek kan. Okay. Nah, terus kafe kan tanya sopo yo ya, sopo. Oh like nono no, dengan kepercayaan yo. Ya. Okay. Wis like nono no, tak jenenge nih. Like, bagi kepercayaan Mbak tak jenenge sang yang tunggal, tapi orang ya, gus sedang jenenge. Lirik sang yang tunggal oleh ngono jagat sa'i sini tunggal sing nyipto dan tunggal sing nyuasani ngono lho pak okay. Ya terus seandainya kan diambil dari awal mulu bukanan ini lain baik kan ya sebiari kan bisa ini kahanan nyata ini oke okay. jadi sejarah alam semesta lain buka membuka kitab alam Awal mulu bukane enek nganti gebeare jagat sak isine sik awang-awang nggunggung. Awalane ngendapi banyu kuwi mau terus enek lendhet-lendhet sing memwujudkan tembung bubulan. Terus bentuk wit-witan, makanyalah itu yang dikatakan kawitan. Nah, terus gegremetane dadi kewan. Nah, kan ini beri berit terus muncul ini gerung-gerung kewan. Lah, terus akhirnya lambat-laun-lambat-laun, enek sing lahiri menungso. Kewan ini banyak dulu yang merupai manusia, lho. Sampai sekarang yang masih di... Ini ya, sing menungso, sing akali rumtik sihat kan okay. ya enak, ya? Iya, iya, Terus, sing udau-udaui lho, raisin, tingklambreh. Yaitu ya itu ya asli dari awalannya manusia juga. Sejarah ini manusia purba kan ya. terus kewan-kewan ini -kewan, banyak ya yang seperti wajahnya merupai manusia contoh kurang hutan beruang ketek kan. kan sama ya wajah-wajahnya ya nah, kemungkinan ya walaupun itu binatang perbuatan baik lambat laun nanti sampai bisa nuwuh dadi akal. Tapi sing wis lair manusia. Nggih. Betul. Lah iki ana Adam awal <tuh> Adam Hawa itu diambil dari energinya alam semesta. Adamnya asal datine eme menungsa bohanane Jadi belum berbentuk wujud lho, makanya ada yo kata-kata ura lanang ora ya? gingin, gingin. ura wadon kan ura mangan ura minum ura dahar ura saleh mana itu, ya alam energi alam ini kasih tadi sang yang mana iya mbak terus lambat laun jaga kehendak lain Adam merupakan manifest manusia lagi bahwa manifest jadi manusia perempuan jadi islamnya jagad lirik okay. isining alam loh, islam itu tadi ya okay. jadi manifest sam yang eh, ada manifest jadi laki bahwa manifest dari jadi perempuan kange islami jagat isining alam okay. ya, saiki saya, saya lambat laun lambat laun kalau sudah ada laki dan perempuan jenis kelaminnya lambat, lambat lambat laun kan kumpul ini okay. ya itulah sampai <laughs> salipan. Oh, oh. salipan lambat laun kan gaduh. Okay. ya opo beda nih antara nih kegambaran sing nanti saiki gak iso pedot Suryo karo Condro kan bedino kan salipan tapi senajan salipan energinya nempel sudah so jadi anak ngebak jaga juga opo Kartiko Iya, tiga gambaran ini sing nyata lo ya lihat okay, okay. Surya Sang Yang Surya sebagai lanangi Condro sebagai wedo eh mau Chandra lanang mesti Condro gitu Dewi betul, betul. Surya gitu yang Surya ini mesti lanang ya bedino kan salipan Ya, energinya menyatu terus melahirkan kartiko. Makanya yang amadani jagat. wis tenan bapake madangi awane ibue madangi bengine lek bapake karo ibuke ora madangi jagate ganti mesti anae tetep amakani jagat wis sing kasunyatan subung tapi ada makene jelas nan matiyo gantang diarani akosa jelas ya? Perwujudannya perwujudane telu Lah terus nang alam tengah alam bawono iki juga perwujudane telu lho. Manungsa, kewan, gedhe bit Terus alam nisar ya perwujudane telu. Banyu putih, banyu abang, banyu ireng. Niku dereng diwedhar nate-nate wedhar niku, Pak. Eh, nah, terus telu, telu, telu dadi songo kan? Lha nggih. Ya itulah yang dikatakan Nawasana oh. Dunungnya yang di Nang kita-kita ini yang sudah Diwujudkan Dimana letaknya Babahanowo Songo Jadi siapapun Singpis si belajar Menep iso nutuki Babahanowo Songo Menep tenanan Bakal temunit terbuka sing diarani sepuluh kanthi nutup terus akhirnya tahu jati dirinya pribadi ya itulah yang dikatakan Gusti Sol guru jati isa pancer jati isa sing penting jati terus diambil kesimpulan nih, diri Maka ora sah adoh-ado ya le padha Ayo kembali ke jati diri. Nang ke diri. Okay. Ke jati dirinya masing-masing. Dewa ruci nih, Pak? Iya, dewa ruci. Dewasannya roh, si cili e. Okay, okay. Tenggung dewa ruci, dewasannya roh. Naliko si cili e, aku go'un, disi ngono kaya. Sama kali betoro guru nih, Pak? Iya, sama aja. Pengtri tunggal, boy. Nah, Oke. Okay. Ya, yang kesimpulannya dari kitab Weda kalau ndak sepaham oh Gusti Allah Hindu iki telu kan gitu ya nggih. Okay. Ada sebutan Brahma, Wisnu, Siwa. Okay. Jelas ya. Padahal dewa nggih. Padahal itu cuma dip mana ya? Dewa kan ya. Nggih, nggih dipaneng. Iki Brahma, Wisnu nggih. Moloi kata. Nah, tapi disimpulkan kan? Okay, okay. Brahma itu sebagai pencipta ya, jelas ya. Okay. Wisnu sebagai pemelihara, terus Siwa sebagai pemberalina. Manifestasi ya, mas. ya, semua manifest sampai berbentuklah Allah wujud ya kita kita, Dewa wujud ya kita ini, nih. Nabi wujud ya kita ini. Rasul wujud ya kita ini jangan ngelantur yang masa lalu Membingungkan Betul, Mas. Saya sampai menyimpulkan ajaran agama itu Secara tidak langsung Itu cuma sejarah Sejarah perjalannya luhur dulu okay, okay. Yang ditulis kangge coroan dungeng Kan dungeng kan? Betul. Tapi kasenyatane ngomong koyok ya ya oh kata Rasul kata Nabi kata Allah mbah no saya tanya kamu mengatakan Rasul Nabi Allah udah tahu belum mbah? lah itu kan pembodohan kan beda dengan kita alam nih kasunyatan bisa dibuktikan jadi tidak katanya weh saya ini kalau jenengan mendengarkan ya ajaran dari Arab itu ndak ada yang aku dengarkan ya le. kalau semua ajarannya ndak ada yang tidak katanya ya uh kata Rasul kata Nabi kata Allah kata Imam Ozali Sapii Hanapi nyata nggak okay. nah, sekarang dibuktikan ini kata Mbak Saino, le. lengge. Piye saking langsung. Lah, apa lagi? Mbarno. Cara pengalaman spiritual hmm. tiyang-tiyang niku nggih Mas, no yang di, dibicarakan ya okay. Yang sudah aku jalankan. Lengge. Jadi ndak katanya ini bener kata bahasaen Le. Ya nanti Mbak Mbarno